Mboten kok nama kami tambuh ning dasaripun dereng wanuh. Sing ngandika menika prajurit saking pundi? Lakno mripatmu jerengen goblokmu iki prajurit saka Kadipaten Sengkapura kesete sesembahanku Sang Adipati Baswara Kangsa. Jenengku Sangkirna Janggi aku Pragalbo. Nyakon nganuang nyeneng netya ala lompong meli. Sinten? Kowe nyakon nganuang nyeneng netya ala lompong meli. Ingkang wingking, wae takon karo aku, Detya Kala Jurah Jugruk. Kowe debak Sagopa Lurah Widara Kadhak kene. Nggih lajeng wonten perlu menapa menika kok dampyak-dampyak rawuh mriki? Ngerti ya Sagopa? Aku goleki buron laronku. Mboten wonten kidang menjangan milar. Dudu kewan nang sipate menungsa sing celu cacahe. Ya ki atmajaning Ratu Mandura sing didelikake ana ing Widara Kandhang. Kakrasana Narayana kelawan si Bratajaya. Endi sing jenenge Kakrasana bakal tak bondo tangane, Narayana tak srimpung sikile, bakal tak gawe pengewan-ewan bakal tak sirnake. Ewadene anakmu wadon sing jenenge Bratajaya bakal tak gendong, bakal tipala krama karo sesembahanku Sang Adipati Baswara Kangsa. Mula endi cah telu kuwi mau? Nuwun pangapunten. Yektosipun nyibaratipun tiyang lelungan menika jenengan kleru alamate. Kleru piye wong aku teka rene mau nganggo Google Map. Kleru piye? Aja ngawur kowe arep ngapusi karo para buta-buta galak, solahmu lunjak-lunjak menyang. Ingkang namika sinten? Akrasana. Niku sinten? Kalian Narayana. Lho sinten? Lan sinten? Bratajaya. Kula mboten kenal. Teng mriki mboten wonten lare ingkang naminipun Kakrasana, Narayana kalian Bratayuda. Bratajaya. Goblok karo wani karo bangsane buta-buta galak. Solahmu lunjak-lunjak. Wi mendeng iki. Ojo ngamuk dhisik kowe nek ngamuk jotak kondrak tibani walang kek ileng nyawamu. Meneng dhisik. Wih, sik jenenge Sagopa panyeraken kok digawe becik. Kowe rasa gumbi, kowe rasa ngapusi. Kowe aja dura Sagopa. Kowe cetha ngeglo tanpa warana cah telu kok delikke nang kene. Nang endi Kakrasana, Narayana karo Bratajaya? Kula mboten ngertos, kula mboten kenal. Ra kena digawe becik ajaran Sagopa. Ajar yo. Wai. Bucuk galak solahmu lunjak-lunjak. Bucuk galak solahmu lunjak-lunjak.
Tutuhno bocah telu kok krasana narayana kelawan loriren. Ayo tutuhno. Tinimbang remuk awakmu. Janji ora kok dudone takon dosa. Tibane walang gegek sumyur kuwandamu ndelong-ndelong tak ndelong-ndelong ning nyong nyong nyong. We. Sagopo. Dadi ora gelem ndudoke telu ijo takon dosa. Tak keproboto diasu. Dadi jenenge loro iki, dadi jenenge kokrocono, dadi doroyono. Dadi ora kok dudune jot takon tak keproboto diasu. Tabrak walang kekek ilang nyawamu ndelong-ndelong tak ndong-ndong neng nyong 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 neng nyong nyong nyong. Kacete bujet. Utono yen ora tak ilangi nyawamu. Nyai anakmu gon minggat Nyai. Weh kae. Wah kae. Ya lunga Nyai. Tobat. Babar pisan ora nduga mana Bratajaya lamun to. Widara kandhang ketekan mungsuh dadi gendra dadi geger merga tekane para raseksa saka Sengkapura. Bapakmu diajar tanpa daya kaya mengkono. Welinge Pakmu ayo lunga, merga sing digoleki ya kowe Bratajaya ayo lunga. Biyung. Yen biyung bakal lunga, kowe lunga. Ning aku tetep ana kene wae. Kowe mengko dipangan buta, kowe mengko digondol karo buta. Aku ora wedi. Nadyan kaya ngapa lan kepiye? Aku karo Bapa Demang Sagopa wis disangoni kawruh maneka warna. Yen aku ora bisa nelokake buta-buta Sengkapura luwih becik tak entengke patiku. Aja ngono, kowe engko dipangan buta. Kowe lunga Nyai sawangen anakmu wedok iki. Batu-batu. Piye to, Nduk? Mangkono Sang Bratajaya datan gigrek ngerti solahe para denawa ing Sengkapura. Kawis tinggal sadhakep saluku tunggal nutupi babahan Hawasanga. Yektine ngecakake kemayan utawa gendam ilmu pelet. Hamatek aji jaran goyang. Sunamatek ajiku jaran goyang. Sun goyanganing tengah latar. Cemetiku sada lanang sun sabetake gunung jugruk segara asat. Sun sabetake jabang bayine para buta Sengkapura. Teka kedhep, teka kerep, welas asih awit saka keparenging pengiran. Esek jedrat. Esek jedrat. Rong jetetan rantek bengkokmu aku pengen roh. Oh, kalah.
kaya mrata gerbuten aku. Ayo, kowe malang-malang kaya perbatang. Mentang-mentang kaya Gendhewa. Bratajaya Tanurunga bakal kecandak marang barisane para buta Sengkapura. Manutari palungguhane tak gendong, tak bopong, tak aturake marang Sang Adipati. Kangsa Dewa Tanurunga bakal diwongku garwa dipabojok lawan Sang Kangsa Dewa. Manuta dina iki. Buta. Apa? Kowe jenengmu sapa? Sangkirna Jangki. Sadurunge kowe mbopong aku banjur aku dirabi karo Kangsa Dewa aku tak kandha. Arep kandha apa? Janjane yen kon milih. Janjane yen kon milih tinimbang dirabi karo Kangsa. Nuwun sewu aku kok luwih seneng yen sing rabi aku ki kowe. Masa sih? Iya. Aku ki mung temang, aku mung lurah, prajurit cepete. Aku raidan karo bondo donya ora mendem karo jabatan. Yen rabi karo Kangsa Tanurunga gegasah rasa merga kae penggedhe. Nanging lamun to karo kowe aku bisa nggambarake. Mengko lamun to wis ijab wis palakrama. Sakjroning bengi wiwitan aku iso ngambungi lambemu sing apike kaya ngono. Tenane. Iya. Kowe gelem rabi karo Sangkirna Jangki? Lem. Lahir batin kowe tresno karo aku. Lahir batin. Ning aku sok njaluk yen aku kelakon omah-omah karo kowe. Mongko karo pangeran diparingi anak. Anak sing lanang. Aku njaluk anakku wene ana jeneng ya kuwi Gombak. Bocahe mesti lucu. Bocahe mesti gemeske. Mangane mesti akeh. Apa-apa dipangan nganti bingungne Pak Sundaya. Iya. Bocahe pinter. Si Gombak bocahe kuwi wasis. Upamane bocah ki nakal memper mergo cah cilik yen nakal ki adate mesti pinter. Aku njaluk nadyan to bocah mau nakal. Gombak mbeling aja kok sengeni. Aja kok ajar. Aja kok dukani. Yen nganti Gombak kok seneni kok dukani angger mangan akeh mesti kok getaki. Aku mengko sing ora trima. Mergo Gombak kayen mangan kok nganti diseneni tan wurung awake anget mergo Gombak kae titisane bae. Gombak aja kok seneni mergo kuwi anakku siji-sijine wiji sing kok tandur ana anggaku tresnanono ya Gombak aja kok seneni. Aja kok seneni buta. Gombak! Gombak! Kowe ora tak seneni le. Kowe mangano sing akeh. Mergo yen kowe tak seneni, kowe tak getak, kowe tak ajar, mbokmu nesu le. Gombak! Kowe mangano sing akeh, Gombak! Yaksa pura rupane sedeng Narendra. Yaksa halelaku. Kamal walya ingkang ladalah. Kowe sing jenenge Bratajaya talok calone kowe garwane sesembahku Sang Daswara Kangsa.
Manuta tak bondo tanganmu tak gendong tak bopok bakal ndak aturake mring Kadipaten Sengkapura. Kowe bakal dipalakrama karo sesembahaku ayo Manuta Bratajaya. Jenengmu sapa? Pragalbo. Buta Pragalbo. Iya. Nun sewu. Yen aku bakal ndok bondo manut, bakal ndok aturake marang kangsa aku ya mung nderek. Nanging lamun to aku oleh milih, tinimbang dirabi kelawan kangsa, aku tek luwih marem lamun to sing rabi aku ki kowe. Tenane. Kowe aja ngawur, kowe arep ngapusi. Ora. Jujur wae aku ki pirangane wong wedok sing seneng karo wong lanang sing suarane gandem ndase gundul. Kita amung. Aku yang nyawang wong lanang ndas gundul ngono iki gemes. Pragalbo. Iya, Komplitmu jenenge sapa? Muhammad Pragalbo. Aku yang oleh milih kok rabi tinimbang dirabi kangsa kae calon ratu Tanwuru ngomong gegasah hati mesti selire pirang-pirang. Yen aku karo kowe mesti kowe setya karo aku, kowe tresna karo aku. Aku lan kowe iki padha-padha lamun ta wong derajat ngisor, padha-padha le sudra. Yen andum tresna bakal dadi tresna sudra. Aku gemes nyawang sirahmu pengen ngetaki. Ayo seme kuwi aja ngece. Namun sira Aja nembang sik. Aja nembang. Yahine arep mijil dempel. Aku pengen omah-omah karo kowe. Kowe leren wanggenmu dadi prajurit Sengkapura ayu urip ning desa wae Pragalbo. Urip ning desa wae aku mengko tak dadi waranggana kowe dadi pengira. Nadyan to turut karang padesan munggah gunung pisan aku tentrem patone sesandingan kelawan kowe. Sopamane karo pangeran diparingi nugraha anak. Aku njaluk anakku sok metune lanang. Lamun to anakku karo anakmu lanang. Aku njaluk marang kowe wene ana jeneng ya kuwi Kuncung. Kuncung ki piye? Kuncung kuwi rambute diilangi kabeh mung sithik ana ngarep tok kuwi jenenge Kuncung. Lah aku apa apike tak gawe kuncung ngono kuwi. Aja apik ngene iki malah gawe kuncung aja. Anakmu besok jenengna Kuncung. Aku mesti bisa nggambarake bocahe mesti resik gagah, suarane apik nadyan to le omong angel. Ning suarane kenten jenengna Kuncung. Aku njaluk anakmu tresnanana. Kowe lak ya gelem to tresnani karo Kuncung. Dimas. Aku mboten wis ngapusi. Kowe omong lek cetha kok ngarep tok liyane ra cetha. Nembang apik kono omong kok hewes-hewes. Kuncung tresnanana aja kok seneni, aja kok dukani, aja kok cethoti, aja kok cewoli. Aku ora tega yen ngerti bocah cilik dicewoli diajar. Monggo bocah kuwi wis pirang-pirang dina ora ning omah melu karo mbahe. Yen mulih teko omah mangane akeh aja kok seneni. Sing baku Kuncung seneng atine. Kuncung
tentrem batine bungah rasane aja kok seneni aja kok dukane aja kok getak yen nganti kok getak mboke mengko sing bakal keronto-ronto aku sing ora trima kuncung aja kok seneni kuncung